Gudai. Gudai. Oke. Gede loro gitu Mas, mix. Mix ini starter pack ini namanya. Starter pack bikin sendiri. Mantap pokoknya. Suntak, pelet. Wis manis lho. Yo kudune wis. Sakmene manis. Ikan loro. Jadi dua ini jadikan satu. Terus terus wow. Ini langsung panas meneh. Manasin meneh. Iya lah. Ngapa gedep-gedep? Nanti. Oh, ning HP gedep-gedep soalnya. Wah. Kowe ireng, Bu? Ireng. Yo ireng aku top kopi. Orang ono top kopi ini. Apa kuwi kapal api? Bosku nyek iki. Top kopi iki anu ora kopi kaya anu. Apa? Jagung. Jagung? Heeh. Top kopi kan kayak gudeg kuwi to. Oh. Sendoke endi nar? Ha iki ning kene. Nah iki lho. Nah, Saya ngenteni panas. Nggo ngenteni panas sik dilit ya. Lah kuwi ro panas. Pegel kowe. Saya ngebrek sik delok. Wah. Iki saya cara membuat kopi. ya to iki reaction. Gulung panas. Nunggu. Tak ganti. Kuwi pokoke digene kan dari kopi hitam. Tulisannya The Master, The Master. Saya kakek ada topu. No, ini seruput gude ini. No. Sampai bunyi. Mantap. Nah, ini yang gude duet nih baru nih. Varian baru tahu nih, beli di Alfamart tadi. Mantap.